Eh? Mam, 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 mam. Om, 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 om. Hei, hei, hei. Con đang ấy này. Hi, Đấy. Hmm? Kakak masih bobo lah. Kakak masih bobo. Hmm. Hi, hi, hi. Ngapa ngono? Engko ok. Ok iki engko. Ki apa iki? To. Heh? Heh? Alah lah lah lah. Ben apa ngono iki? Heh? Ngono iki ben apa? Ben apa ngono lho. Heh? Sikile umbul-umbulane ben apa? Heh? Oh lah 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 lah. Apa? Heh? Alah lah lah lah. Alah lah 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 lah. Wah, ngedeni lho. Gereng-gereng lho, Lek. Bocah Lek. Lek, bocah gereng-gereng lho, Lek. Oh, alah lah. Eh. Eh. Sing gereng-gereng lho, Lek. Apa? Apa? Alah lah lah. Oh. Batuk Pakji. Batuk Pakji. Pakji batuk Pakji. Nggih. Oh. Jaluk dikeloni. Ben bubuk neh ngono to. Niki nyapa kakeke dijunjung-junjung niki. Ben apa ngono ki? Heh? Oh, olahraga. Heeh, lho. Nggih. Wo. Lah olahraga ngono kuwi. Nggih. Eh. Lah olahraga ki ngono kuwi to. Nggih, kakeke dijunjung-junjung. Ditekuk-tekuk ngono to. Oh, lah. Ngono kuwi ceritane. Hmm. Tole. Iki udah napong ngono lho. Kakak kok gugah. Bukan. Bukan, Kak. Bangun Kak ngono. Bukan kakakmu. Kakakmu bukan. Halo, bukan kakakmu. Bangun, Kak. Nah, ngono. Intip tok lho. Iya. Itu omongnya ayah. Intip tok. Ngapa ngono ki? Kakakmu gugan kae. Olahraga neh. Lho. Lho. Kakakmu lho gugan. Lah nggih gugan. Kak bangun. Ngono. Gugan kakakmu lho.
Ndak kok gugah. Mboten. Bubuk ae ben bubuk ae. Hmm? Loh, aten loh. Aten iki Bos. Bos Eh. Delon to. Koyo ngono ki. Delon to. Hmm? Hmm? Piye ngono kuwi? Hmm? Ngono ki ben apa? Ben apa? Ben apa ngono lho. Ben apa? Heh. Oh. Oh, no to ceritane iki mangki. Oh, no to ceritane iki. Bukan. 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 Ye. Ye. Bukan no. Cukup sawang ae. Bukan lo. Boh, haus bos. Bos. Haus. Haus bos. Eden. Bosnya haus loh. Ya Allah, ya Allah. Haus bos. Po. Pintere. Uh, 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 uh. Ya Allah. Haus mimin sik. Mimik sik. Oh, adik, tembung adikmu ku. Nanti mimik sik. Semimiken. Nyebok lo, nyoy lo. Kaki iki rasa dijunjung-junjung lo, Bos. Dipasne dhewe, Bos. Iki lho, Bos. Lho. Nah. Lho. Lho, Bos. Ah. Bose haus ke jalan-jalan numpak sepeda. Yo. Heeh.